أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. صدق الله العظيم. Ayat yang kita bahas niki wau kesenangan bab-bab engkang berhubungan kalian bocah-bocah yatim. Jadi judulnya surat An-Nisa niku sing akeh jelasno ya di samping tentang wong-wong wadon apa sing wonten hubungan kalian wong wadon uga kalian pengelolaan bocah yatim lan sebagian dari tentang jihad tapi sing akeh tentang kekeluargaan ya penting butuh penjelasan yang gamblang bukan kata-kata ayat tapi kata penjelasan dan ini berhubungan dari masalah yang kamu akui ayah yang terjadi yang mengikut kehidupan tiang umat-umat. Ayat ini nerangke tentang piye carane ngomong tak yatim oleh ya. Kalau ini tak yatim sing durung mudeng utawa ora yatim lah tapi bojahe ora mudeng safeh urung iso mbedakake tentang duit iki pira lan pira utawa iso mbedakake tapi urung ngerti pentinge bondo utawa pentinge usaha. Ngoten niku dipenging maringi duit utawa apa-apa urusan sing iku butuhke pemikiran wong tuwa wala tutu supaya amwalakum. Jadi wong kudu-kudu safeh niku kudu sing durung kena di gondeli omongane. Utawa bocah yatim sing durung mumayyiz. Iku aja sekali-kali nek kekuasaan menguasai atau duit sing niku duit dalam kekuasaan panjenengan umpamane wong tuwa utawa Pak Le utawa Pak D duwe ponakan sing
iku aja beri wong sing wadon iku kekuasaan ngelola bondo utawa ngelola duit. Alladzi ja'ala Allahu lakum fi qiyamah. Sing ditakdirke Gusti Allah kula jenengan kok duweni tanggung jawab ngelola bondone bocah sing durung mau utawa wong sing idiot. Bondone mau nek dilakokno dienggo investasi warzuquhum fiha iku gunakno wae mangan saka bondo kuwi, tapi bondone kena waksuhum digunakno di investasinya di bulan terus nek wis udeng lagi diwekno bandane. Iki tentang bocah yatim kapan sampai iso di bebasno saka tanggung jawabe wong sing ngomong. Iki batese enten ayat niki wa betalulan mujiya sira kabeh. Dadi ayat iki ayat kinayah sing akeh kalame kalam kinayah. Kinayah iku sanepan ora omong sing kalam sing sak benere. Wa betalulan mujiya sira kabeh ayatama ing bocah-bocah yatim. Muji dia ngomong gembleng kecerdasane, gembleng mentale, gembleng awake. Sampai kapan hatta ila balau sing nalika wis tumeka sapa yatama anikah ing pantes dinikahake. Anikah ing kaniki ya kalam kinayah jenenge kinayah piye ora terus leh ngomong ngantek saya wis rabi nek ora rabi kok ora lega, tapi nikahe pantes dinikahake. Mula nek tafsire ya saru ahlan lahu bil ihtilami. Jadi ngantek bocah yatim iku wis dadi pantes dinikahake. Contone pantes dinikahake kok ngantek ihtilam. Awis sini utawa umure iki sing tak terang ngenane tentang batas umur balik nang jalane anak nang apa jenenge nang iblis ora enak mungkin tafsir wa huwa istiqmalul khamsa asrota sanatin ya sempurnane umur 15 tahun dadi wis balik wis gedhe. Watese balik nek menurut Imam Syafi'i menika iki indah Syafi'i istikmalu khamsa asrota sanatin indah Syafi'i iki menurut Syafi'i. Ditafsiri ning tafsir Sawine nek menurut Imam Malik lan Imam Hanafi iku batese teko umur samaniyata asrota wa inda Malikin wa Abi Hanifah. Jadi munggo pendapat Imam Malik lan Imam Abu Hanifah batese balik iku 18 tahun. Cuma nek catatan tanda-tandane bulu balik wa min alamatil buluwi nek sawi disebutake dilengkapi al-haidu nek wedok haid maka waki berusaha lan iki ditembungno saru tapi ya emang kita done gedene susune wong itu mulai gede mengekan cilik anggere mulai moto gede payudarane iku ya tandane wis balik haid iku bolake 10 mbok 11 tahun kok wis haid ya wis balik. Jadi batasan umur mau nek durung ana tanda-tanda haid sing dirinci iki. Pamane nanti 15 tahun kok urung tau haid utawa urung tau ihtilam utawa durung ana tanda-tanda liyane. Iku nek menurut Syafi'i tetep wis balik. Nek menurut Imam Malik lan Imam Hanafi 18 tahun. Ngono iku nek durung nate haid. Jadi ini kok sekarang tahun 10 tahun malah bocah nek bangsa saweda iku wis prei, boten iku tetep wis balik. Utawa wis bertambah gede payudarane lil inasi kanggone wong wadon. Wa nabatul anati lan tukule rambut jeru ya rambut kuwi lah dadi
terano ini terano kotek aku pantas wanaful ibti ya kelek ilmu wana ulune mulai ketel bisa budi mulai kuwi tandane wis balik Faida wujidat tilkal alamatu hukima bibuluhi indah malikin nek wis ditemokno tanda-tanda mau najan umur menurut Imam Malik wis dianggap balik misalnya urung umur 15 atau 18 bocah itu harus haid jelas wis balik itu payudarane wis bertambah gede iki wis balik Wan main Syafi'i nek menurut Imam Syafi'i fala yukamu bil bulu ila bil itilami awal aidi nek menurut Imam Syafi'i ora dianggap balik durung balik angger durung nate ngipik junub terus junub tenang utawa durung nate nek cawe wedok utawa wis teko umur 15 tahun itu perbedaan sedikit tentang Imam Malik dan Imam Syafi'i. Wa amma adalika alamatun ala buluhi wa la yukamu alaihi dihine menurut Imam Syafi'i tengere balik ya kuwi tau ngipi junub akhirnya junub tenan junub ya apa ya sing ngerti cawe gede junub ngerti dhewe utawa wis nate nek durung nate durung nate ihtilam au buluwi khamsata asyara sanatan 15 tahun itu lagi dihukumi balik nek wis balik piye nek wis balik bocah wis pinter hatta ida baru nikah niku Fa'in astum mongko lamun wis ngerti sira kabeh ningali anastum iki maksudnya wis ngerti dalam arti paham tenan minhum saking yatama rusdan yang pinter jadi ini sing dibicarakan tentang bocah yatim sing dikelola dimong diwaleni wong liya iki nek kan nah kene wong yatim sing akeh ya dimong wae dhewe jarang dimong utawa dimong paede ngoten niku jarang kalau pun ora kadang dimong bae yatim yaiku kaulah lagi sing disebut yatim menurut Islam yaiku bocah sing ditinggal sedo bapake mulai cilik nganti maksimal umur balik ya sing tak terangke wau nek ditinggal mati ibuke ditinggal sedo ibuke namine cara Islam boten yatim lha Arab niku nek ana cah yatim cah tinggal mati bapake niku budayane biyen terus dimong wong liya jenenge waliyul yatim dikelola bandane nek cah sugih pas wayah gede wayah bandane dibalik ora oleh mulane dadi sebab umurane falalika ladzi yadu'ul yatim niku sebab umurane ayat niku mergo budayane biyen emang ngoten ada yatim yang juga dikelola wayah gede gitu dibalik no bandane dikuasai itu termasuk wong sing bakal siloko ya wong sing nahan golongan yatim nang kene wong tinggal mati bapake sing akeh ya dimong ibuke tinggal mati ibuke dimong bapake jadi nang Jawa ana istilah yatim tinggal bapak nek piatu tinggal ibu jadi setelah Islam sudah yatim tinggal mati bapak nganti balik nek wis balik perlu yatim. Kenapa begitu akeh ayat sing nerangno tentang bocah yatim niku mboten ada perlindungan kejaba Gusti Allah lan Kanjeng Nabi. Mula kok nyayangi. Urip dadi yatim niku wis pokoke rekoso padha-padha sing tau ngrasani dadi yatim niku tiyang yatim niku rekoso. Iya gak ada tempat bersandar apa nek wis yatim kere kaya kula cilik iku yatim
kere tak dulur niku kere kabeh jenenge tinggal diparan di toko sing jayate aku ambek Pak Buta ambek Pak ya Bupati be imam wis gede personal pas ninggal bapak ya padha pekire padha kirene ya lah tapi kalau cilik iku aku diparingi pinter jayate aku wae ya iku tapi sing diparingi cerdasan Gusti Allah niku SD ku aku belah-belah tapi ranking terus kok nanti kelas 6 ora tau gak ranking padahal SD aku ora tau di sepatu awal cilik mulai kelas 1 nganti lu sih ora tau di sepatu tapi ranking terus ya temlah awal cilik ngomong wedhuse Mbak Nur Suki lulus terus ngomong ndek muji bodo nganti itu dadi kanggo butuhan suara kegunaan warak celaan warak sio-sio dadi cahate niku rekoso samsara nek entuk pitulunge Gusti Allah akeh sing akhire dadi jiwa kecil tapi meskipun kula lan Pak sing cilik tinggal Pak nek bodo tapi tertanam prinsip sing kuat bahwa aku itu jadi penakluk di zamannya orang gampang taklukan beneran di Pak ya duwe kabeh meninggal tapi jek cilik aku sing mami nah kene sak goleki sak tanggungan Pak bahwa makhluk antik ya goleki sing wong tuwek sukses ngungkuli mbok supat tapi jek cilik loro-loro tapi anake bareng sing ngapal Quran sing dhewe sak ngrawuh iku ora enak kok pamer ora lah kok pamer ora mudah warak cerita tentang nikmat yang ngrawuh nek Al-Qur'an jadi yang sekarang sih ya anak Mbak Supa umur 12 tahun aku ya Alfiah lanya untuk 20 itu apa Al-Qur'an lanya harus imam golek dak tanggungan nenek wong sing cilik ditinggal pake ora ndek apa-apa wis rejone kok iso Al-Qur'an Alfiah urip ora dibodani gede besar kabeh iku apa mergo ngaji mergo ilmu iya sih urip nganggo ilmu lan akhlak mulia muga bakal dadi manungsa bareng diajeni lan dibawa ngersane manungsa lan ngersane pengiran asyarafu bil adab la bil nasab kemuliaane manungsa iku nek ning hadis ora hadis lah asar dawuh Sayyidina Ali manungsa mulya diajeni ku bil ilmi wal adab mergo ngelmu lan adab tata krama ngerti hiasi anggo ngelmu lan tata krama wis sekti tanpa aji digdaya tanpa japa wong urip bocah kok lan ilmu lan adab aji godho jati ake dadi sampah ngendi-endi siji tanggane siji kancane penting ngaji awit cilik nganti sepuh sing ngaji terus yen insyaallah dimulyakake Gusti Allah. Bocah yatim meneh. Nek bocahe menurut pemahamane sing ngomong mau kok minhum rusdan wis ketok pinter, maka ya fadfa'u ilaihim amwalahum. Fadfa'u mongko nyerahno sira ilaihim maring yatama amwalahum bondo bandane bocah yatim. Nek ditae bocahe wis mudeng wis pinter. Wis ngerti cara nyekel duit. Nyekel ora maksude kok dicekeli diunyasane ora rene. Apa ya bae ketawi pinter nyekel duit mboten. Ya pinter tekno. Nyekel iki maksudnya nyekel dikelola terus pokoknya dimanfaatkan lah ora kok dicekeli diceketem lho rene nyasuyus ngono kan dadi pinter nyekel duit ngelola bondo ngono kuwi wis kena gowekno barane fatwa'u ilaihim amwalahum lek serahno bandane iki cah yatim sing sugih lho niki boleh-boleh niki tentang bocah yatim sing dimong ambek pamonge bae iki nanti nek cuman jarang apa nek kok kutune wong sugih yatime jare kutune wong sugih ora oleh dimong liya iki musim kok pek benerane iki nerangno hukum sing sak benere nalika bocah yatim diterapkan dikelola wong liya waliyul yatim wala tak
kululan aja padha mangan sira kabeh ha ing bondone bocah yatim mang sing dipengen iki bocah sing ora yatim israfan haleluyan wa bidaron lan kesusu dintek-entekno sik ayak baru wedi yen to gedhe sapa yen to pinter sapa bocah yatim. Jadi nalika ana ngomong dah yatim bodone akeh wah mumpung bocah gedhe kan wah dia ya gak guna sik bodone tokono sawah tokono omah. Jadi bidaron ayak baru kesusu wedi nek sulak gedhe kok nek gedhe kan ora oleh kanggo gedhe ora oleh bocah. Aja nganti ngono iku bener dimanfaatno ditukok-tukokno sik. Dintek nasi mumpung bocah gedhe ngono iku piye haram. Nah ngoten iki tondo-tondo nek kudu hati-hatine ngelola bondone cah yatim. Tapi kula bali nek teng iki jarang. Mergo cah yatim kok tinggal mati bae dimong kuwe, nek dimong kuwe dimong bae. Cuman bae wong jeneng kan bondone kan sing akeh kan siapa. Jadi sing diomong iki bocah yatim sing bener-bener ditinggal bapake terus dimong ambek wong sing kanggo ngomong. Bocah bondone akeh monggo aja nganti ditentekno bidaron kesusu ayak baru dinek selak gedhe menek gedhe ra oleh dienggo. Waman kana waliyan falyastafif laman lan sapane wong waman kae sapane wong iku kana ana sapa man ana iku waliyan sugih upamane sing ngomong kuwi wong sugih apike piye wong sugih sing ngomong falyastafif monggo becik ngreksa sapa wali. Ngreksa kuwi jaga ora usah melok mangane bandane bocah yatim mau. Luwih becik mangan bondone dhewe cah yatim duwe madang bondone mau nek wong sing ngomong mau kae sugih. Bondone cah yatim apik digen utuh. Mergo apa cah yatim iku mati banget bondone nek disia-sia dintekno ngalati tenan. Sing asli bondone cah yatim iki dingerteni bondone bapake sing mulai golek-golek dhewe iku bondone cah yatim jenenge. Bagiane anak iku separuh saka bondone bapake. Bagiane ibuke sak perwulon mergo diterangno walahun narkubu mimma taraktum illam yakul lakum walad. Bojomu iku nek mbok tinggal mati duwe hak seprapat saka bojomu, bojo sing asli ngene bojone lanang lho. Ora nek golek bareng. Illam yakul lakum walad nek ora duwe anak, lan nek duwe anak piye baika lakum waladun walahu nasumunu mongko kanggone bojone mau bagiane sak perwolon mimata roktum sapa barang sing ditinggalno mayit mau. Hae anak separuh, dadi separuh dadi bojone wong tuwek lanang sing meninggal mau anake lanang. Lah nek anake lanang loro ya loro separuh dienggo wong loro. Iku cara pandumane wong Islam sing ilmu faraqih. Lah nek sing ngomong mau wis sugih piye apike ora usah mangan bondone cah yatim mau. Bondone cah yatim iku sing akeh nek dipangan dintekno kanthi gore mati. Nggo walah pokoke. Ana ditono aku di pengalaman. Pengalamane sapa sing yatim sing entekno sapa ora perlu sebutno. Tapi akhire sing entekno bondone cah yatim iku ya wong aklome, mecahne wong. Nek wong sing ngelola sugih varias safi ngreksa gak usah melok mangan. Cuma nek sing ngomong sahabat iku wong pikir piye? Bamangkana manan tasabane wong iku kana ana sapa man ana iku fakir yo kere. Kere iku itu sithik ambek miskin nek kene ora fakir miskin yo kuwi. Fakir kuwi ora ana butuhane sedina 50
hasilnya kurang 20.000 atau 10.000 itu pikir ya itu kebetulan misalnya hasilnya untuk 10.000 padahal bendino ini awalnya anak-anaknya ini kebutuhannya sekat misalnya dari Pak Tapi kebutuhannya sedino kan 100 wujud menit anaknya lindran dong telo 100 kak 100 dadak asli guru kadipolo kan guru 20.000 kadipolo pikir weh lah 20.000 tapi nang sentong sih nek dapat oke ben aku pikir ora diamini malaikat pikir tenang jadi pikir iku pokoknya hasilnya saat sore ora butuhannya 100.000 hasilnya itu 10.000 20.000 itu pikir miskin butuhannya jarang 10.000 hasilnya itu guru 30 nyedari cukup tapi belum cukup itu jadi miskin nah ini ada pikir miskin malah nah ini dia orang katanya nasi pikir nasi miskin kalau oke nah mangannya ngumpet mangan sama utang tapi ya nama luwek-luwek jadi miskin malah miskin kalau oke nah saya ngomong itu miskin piye mangkana fakiron falyaku mongko becik mangan sapa fakir bil ma'ruf kelawan bagus oleh melok mangan bondone cayate mau tapi sing apik aja luweh-luwehan aja luyan upamane wong kerja nang kene sedina kuwi 50 utawa 100 buadane cahyaten itu misalnya warisannya mau sugih separuh dari hartanya bapaknya misalnya miliaran kena saya ngumpeni jangan orang duwe melok mek mangan bondone cahyaten mau tapi sak perlu dikodri ujro diamalihi disebutno lho sekira-kira sak upahe kerjane wong sing ngumpeni mau nek sedina iku harian 100 ya paling akeh mek sedina 100 ngono wae lah. Aku ngopeni cahate mau. Baila tafatul lan alikane nyerahake sira kabeh ilaihi maring bocah-bocah yatim mau amwalahum ing bondo badane bocah yatim. Wa aslidu monggo neksekno sira kabeh alaihim ing atase bocah-bocah yatim mau jadi nek wis wayahe diweno diseksekno piye ben pimpuri ora enak komplain ora tuntutan lah yang sekno iki yo gampang enek notaris enek apa jenenge mater enek surat menyurat administrasi nanti dia yang ngerti banyak seni wong ngono wae kudu diseksekno bahwa bondone iku wis di luar kekuasaane wong mau sing ora mau. Dadi wis ora kena tuntutan tanggung jawab. Wa kafalan cukup billahi lawan Gusti Allah apane hasiban kang reksa. Dadi apa wae perbuatan kita apa elek iku nek Gusti Allah wae sing reksa Gusti Allah sing nyatet ora usah kita-kitano. Lirjani nasibum mimma tarokal walidan. Ayat iki sebab temurun. Zaman biyen zaman jahiliyah niku nek ana wong mati ninggal warisan akeh. Wong wedok lan bocah cilik iku ora diwehi warisan, ora entuk jatah warisan. Iki nek Jalalain disebutno sekilas wa nazala rotan lima kana alaihil jahiliyah min adami tawrisin nisa'i wasyiburi sebab temurune wanita awak sakno kalau motose kan lali jane mojo tumurun aja iki rotan kang gunulak lima kana alaihil jahiliyah tu min adami tawrisin nisa dengan tiadanya
wong wedok diwehi warisan lan bocah cilik biyen ora diwehi warisan ya wedok malah kepara zaman jahiliyah iku wong wedok itu tinggal dianggap barang warisan pamane nek wong lanang mati duwe anak lanang dhewe tak bojone itu jek dirabi dhewe mbek anake nek gak ngono didol mbek anake zaman biyen wong wedok iku diasorno lanang zaman Arab niku asal budaya pokoke yang remeh wong wedok ya barang warisan ora oleh warisan bocah cilik ora oleh warisan mula terus jadi sebab turun ayat niki lirijali ku tetep kedue pira-pira wong lanang nasibun utawi pira-pira nasibun utawi bagian lima saking barang taroka kang tinggal sapa alwalidani wong tuwa loro wal aqrabuna lan pira-pira kerabat walin nisa ilan kedue pira-pira wong wadon nasibun utawi bagian mimma saking barang saking bondo taroka kang ninggal sapa alwalidani wong tuwa loro wal aqrabuna lan pira-pira kerabat lima saking barang ola kang sithik minhu saking ma au kasura utawa akeh nasiban hale dadi bagian mafrudon kang den perdoake kang den pasti ngeten terangane mergo budayane dek biyen iku wong lanang wong wedok nek tinggal mati ra entuk warisan anak cilik ya entuk warisan mula terus ditegasi nganggo ayat niki mbah lanang mbah wedok mbah gedhe mbah cilik kabeh oleh bagian warisan saka wong tuwane loro utawa kerabate sing mati sing enek urute waris kabeh oleh bagian nasibu mimma tarokal walidan wal aqrabun iku dipesti ngoten iku diawa cuman ana aturan pembedane nek cara warisan nek wong lanang iku rong bagiane wong wedok lidzakari mithlu hadhil unthayain kanggo wong lanang iku rong bagiane wong wedok gopo tak jabe wong lanang kuwe iku warisan lho iki ora cuma wong jek urip warisan iku wong mati sing diwaris sing mati nek sing urip hidup ya diwehi njaluk ngene pake ngono warisan iku pokoke ngene wong mati lah bondo waris kuwi tinggalan warisan kuwi sing duwe hak iku ahli waris sing duwe hak ahli waris mayit ora oleh duwe hak luwih akeh pokoke wasiat bondo nek aku mati jariano nang masjid separo ya gak oleh wasiat iku ora oleh luwehi sak pertelon iku wae cara sak pertelon kudu seizin warise dikumpulno apa maneh nek wong duwe bondo sak miliar wong mati ninggal anake 5 umpamane sak urung mati wong wasiat iku bondo kuwi dhuwitku sing 500 sedekahno nek masjid kabeh ya wong iku gak kudu ditetepi wasiat ngono iku jadi wasiat ora oleh luwih sak pertelon saka bondo sing ditinggal lan ngono iku nek ahli waris setuju lah dene ahli setuju bisa gak kabeh ya kowe sing makan ora butuh dhuwit ngobar nek wis ora duwe kepepet tukaran nek dulure ngene ya ya sudah kok kabeh sudah kono yo kabeh tapi yo kudu padha mula nek pengen jariah pengen sedekah ora dadi bengkreng yo sawene jek urip dan jariah wis mati jariah urip ora butuh
ben mati dijariane dadi geger ya anak. Dadi sing duwe hak iku ahli waris. Mayit kan wis mati wis ora hak. Mengetutno ya tabiul mayita salah satu sing ngetutno mayit mati iku telu kaya juidnane kaya bawa kita terang kula bali niku. Sing loro bali oleh lek dipendhem. Jadi ahlu wa malu keluargane bali mulai dunyane tujuan ora oleh dipendhem. Bondo ora oleh dipendhem anak ya ora oleh dipendhem. Kabeh bali mulai bondo ya. Kaya wahid sing pancet ngancani ngamale tok. Mula nek batu dia ngamalan kok sing dadi dek ora di ahli waris. Nek wong mati ninggal warisan oke, kabeh entuk waris ora nanggo wedok kok gedhe kok cilik. Cuma ana aturane nek wong lanang iku kali wong wedok iku nek tuntunan. Lah dene nek ridho-ridhonan ikhlas-ikhlasan wis saiki pamrih padane ditung padha ae ya Kang ya iku nek ngono ya ora apa-apa penting ikhlas-ikhlasan adil-adilan. Nek limo ya wis saiki genah-genahan pamrih padane ae yo sing lanang alah ngono pamane. Ora usah dobel ning lanang pokoke sak miliar ndung 5 ndung rata wae. Nah, pengen jariah saiki jariah Pak Ewo dhewe-dhewe ning ora wajib ngono iku jariah wong tuwa wis mati ora wajib ora masalah jariah dijariah ya malah nek duwe oke jariah wong mati ki malah sae tapi ora wajib kaya badali kaji iku wajib ya ora malah sunah wae nerangno ora tapi yo nek duwe oke ngurus waktu wae pengen kaji biyen lakon iki apik dikerjani. Lah nek uripe bekeso salah tahu ora tahu badal iki kalau di kujarian dimanfaatno wong akeh masjid yang pondok misalnya iki wong nalika urip bekeso ora tahu apa kaya dijadi badal kaji ora dilakoni misalnya nang kono. Sapa ngertine dilakoni? Iso kok dimput birune tok duwe. Kaya utang haji iku nek wonge wis wajib haji, kuat haji duwe bondo akeh nek ora ngantek haji wonge ninggal. Iku piye ngono iku sing anake nek bondone wong tuane akeh, bondone warisane akeh. Kena dibadalno haji, berangkatno haji ning wong sing tau haji ngono iku kena utawa nganggo biru tapi biru sing tenang ngono iku lah. Lah nek wong uripe yo wis fakir wis miskin ora perlu ora wajib ora harus dibadalno haji ora diamanano ora apa tujuane gaya-gayanan. Ndek biyen uripe ra gelem salat umpamane kok dibadalno haji iku ya ora katon. Ya masalah padha-padha tapi luwih manfaat didekek neng bangun ibadah mboten karuan ketok wong ora wajib. Balik neng nasi mahrudo dadi barang sepira wae tahanan gawe gede cilik untuk bagian ketentuane lindaka ini ruhal di wong kaya ini kanggo wong lanang bagiane wong wedok kecuali nek rekunan iku wis pokoke api-apian aten ya wis pokoke dijumroto wae lah dina dadi tukang itu meneh sae mawon dadi dadi tukang man hukum asline ngoten wa ila amara kismata ul qurba lah nek pas mendung bagian enek wong liya sing roh sing pikir utawa kerabate tanggane utawa cahyate mandine sing pikir ngono iku piye kan Pak RW bondoke saurunge didum apike saurunge didum iku diwenehi dijariano nang wong kerabate sing pikir-pikir iki panduan ayate wa ila ambaran nalikane hadir utawa teka alkis matae pembagian waris pasando enek wong sing teko utawa delok utawa ngerti
harus teko roh langsung, tapi ya bapaknya toko sedak kan ngerti wah boleh oke yang tuh mana waris waki ya memang kecipratan ya wonge baik dodone akeh nek ngono iku monggo harus gimana alhamdulillah kae teko habis mata yang bagian sapa ulul kurba wong kang duweni kerabate mbok pisanane mbok ponakane lho mindoane mbok tokone sing cedhak kok teko utawa ngerti wali atamalan bocah yatim lan masakin lan miskin nenek ngerti segala kebahagiaan opi farzuku monggo ame rezeki sira kabeh ing ulul kurba wal yatama wal masakin ki mau menhu saking kismah saking bodoh sing ditinggal mau sak urunge didum tafsir jalan sebagai sayan qabla kismati dadi wene ana cuwilno bagian bodoh mau wene wong ulul kurba mau utawa yatim utawa miskin sak urunge bodoh mau didum dadine wong-wong sing oleh bagian mau ya oleh bagian wis jare ya kabeh wis ora kabeh wah iku dicuwil diweno cah yatim cah wong miskin kok dikene gujariah gak oleh didum apike dadine ngrasakno melok sedekah kabeh la kulo lan padha ngucap sira kabeh lahu maring bocah-bocah sing hak waris umpamane sing duwe hak waris dadak bocah sik cilik kon ngendani iki dodone iki dilong sithik ya warisan bae dilong sithik dulu nyeneng mau pikir-pikir iki cah yatim iki mau miskin iki jatuh kakek nek mondok nang musala kaya sak urung didum kon kandha mboten kulo lahu kaulan ing ucapan ma'rufan kang bagus kang apik didono apa anane dijelasno apa mestine dijelasno kanthi ati sing dingin ati sing bagus supaya kabeh anggota waris mau padha memahami lan ikhlas dilongi dhisik sauri itu mau bon kawis iki mangke bukone ujul 55 kita sekali semanten sirul Fatihah. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa misata kalimatihi. Bismillah masyaallah la yasqul khaira illa Allah. Bismillah masyaallah la yasqul su'a illa Allah. Bismillah masyaallah ma kana min ni'matin wa min Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma amarna bid-du'a wa wa'adna bil-ijabah wa da'awna kama amartana فاستجب لنا كما وعدتنا انك لا تخلف الميعاد. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم انا نسالك رضوانك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل هذا المجلس مجلسا مباركا نافعا مرضية ظاهرا وباطنا دنيا واخرى واجعل هذا البناء بناء مباركا نافعا ظاهرا وباطنا دنيا واخرى يا رب العالمين. اللهم من أساء إلينا رد مساويه إلى أنفسهم يا غير العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.